Nuwun para rawuh kaperangan kula matur minangka sesulihipun ingkang gadhah griya ingkang menika Bapak tuwin Ibu Anas Edwin kula ngaturaken sugeng rawuh. Dene panjenengan sampun kersa ngrawuhi anggenipun gadhah damel ngemahaken anak angka kalih. Nama Sriwayuningsih pikantuk Ilham, putra pambayunipun Bapak saha Ibu Fajar Azhari, ingkang pidalem ing Jalan Jenderal Sudirman angka 3 kalih Pemalang. Bapak dalah Ibu Anas Edwin ngaturaken ageng panuwun dene panjenengan sampun kaprang paring pambiyantu ingkang awujud kawigatosan. Bodho beya igu pratikel tuwin umparape sanesipun ingkang gemblengipun saged ngregenaken panggihan semangke menika ngambali ingkang pecak ingkang serat ulem kaperang para ingkang sami rawuh paring pangestu mugi pengantin kekalih anggenipun mangun brayat inaringipun karaharjan kebagian. Bapak saha Ibu Anas Edwin saha Gotrah nyuwun agunge pangaksami awit saking kirang saening panampi sapelining pasugatan sarta sedaya kekiranganipun ingkang ngadadosaken cuwa sarta boten tenaning. Penggalipun panjenengan menggah kula piyambak inggih nyuwun agengipun pangaksami amargi kelentang kelentuning tembung gelap gesuling ukara tumpang susuling basa menapa dene sigung wagu tuwin kiranging tata krami anggen kula matur mugi-mugi pahargyan ingkang mira sumatran samangke menika kawowong ngaketaken nyupekataken anggenipun sami srawung pamitan pasderekan saha nglestarekaken bebrayan ing alam sawung wasana kaperangan para ingkang sami rawuh anggeni angestreni pahargyan menika kanthi sakaca kados dumugi wernaning pahargyan.